kaya ana kuat lele iso anu ya sing bening wae Kak. Bening wae anu wae heeh. Seger lho bening. Aku bening tadi. Tapi anu wae mah. Mo. Sore-sore aku ya ora anu maneh ora mangan kuwi. Isu-isu kon macan tahu mbak ya mah. Mak? Biar. Jangan diri-diri. Jadi mas. Kenapa lho, Mak? Ora apa-apa aku gak mau golek kulep ngono kuwi to. Gak, malah kuwi kok merun. Ayo lah ya pucuk-pucuk arek. Mbak Darman. Ora kok ning mburi kono sak puteran karo Ratot tau beban kabeh. Lah bapak ngerang dontelo. Dontino montoke mangane dontelo ae. Pecok iku ape kok pos. Ya bene to, Mbah. Dontelo ae mentino. Nyar-nyariane pra yo kena. Iya, nya ora aja mentino. Yo nggih Cero-cetha iki bapak kan kulo. Nyambel karo ngungkep iwak. lan yo Wah, kok abadi kabeh. ini aku kiduk nih masak kulep kok kayaknya enak. Aku ndang madian jukuk nyam sambele griye. Lah kok dijukuki nasi. Iku malah sambele sapa? Sambele diem. Ae kok tak duli titik ora tak opok-opok. Lah kuwi lho muter bapak duduk nyawang Ranto kan Ranto ngerti lek bapak dilek kulub. Kok dene mama njaluk kulub. Lah kerampung krempeli wit sengon sak wit gua pati muter. Wis ini aja. Lek kakang bali arep ngoseng dontelo yen Sing golek. Ndak sebelas dolar boleh kan keren. Lah ning lek meneh ning kebon wingi. Biasanya lek langsung ditebang kan digane jero itu ora diomong. Bani. Tawak berani. Ya mama ngombe obat ora apa-apa Mas. Oh, Ya aja minum ora apa-apa. ning mama ora sambat mumet tok aku. Wis dadi omahe. Ora gawe. Lah ge apa? Gawe gedung kejaksaan. Engko lek meneh sampean grilong ya gorono penjara. Kayak penjara. Oh, nggak nggon penjara. Lah ya kare milih kok lantai bawah apa lantai atas? Sapa tirat ning kono? Yo ora jalure ngendi le, yo ora rono. Lah kuwi nggih sing sapa? Wis sapa ya Yo boh kuwi besok iku ya ngumpul dadi kan kuwi dadi ngono. Siji nganu to lek koyo tirat kan ning Lampung Timur. Kuwi cara dhek kok mlayune min-mine ya kuwi ning Tanjung Karang, ning pusat. Itu ya bagus rono. Cara kaya tirat kan kecekel digawa ning Tapi miare mlemu mlebu ngono. Dancuk iki wong di penjara kok malah lemu, kecunan ngopo, awak dipluk-dipluk. Lah wong anu di penjara rita awake lemu.